Waosan Carios Cekak Pamaos saking Yunita Radialawati kelas Kaleholas setunggal absen 3 doso sekawan sugeng mirsani sedaya. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan carios kanthi irah-irahan keserimpet galeng. Sing padha rapat ing pendopo kecamatan dina iku padha krasa sumuk. Luweh-luweh wong telu sing nyandang jas lengkap nganggo dasi. Tansah glebag-glebeg kesumuken. Pak Sumarto sing lemu dhewe ing antarane wong telu iku tansah gebas-gebes bae. Bareng acara pelantikan wis rampung, Pak Sumarto kaya ucul saka pasiksan. Bebarengan karo wong loro ing sisihe yaiku Kasdo anyar sing bubar dilantik, Pak Sumarto banjur jengkar saka palenggahan. Nanging meksa durung bisa enggal metu saka pendopo. Isih kudu nampani salam saka para kanca Kasdo lawas sing melu nekani acara pelantikan. Mula wong telu iku metune kari dhewe metu ing palataran nalika para Kasdo liyane wis nyetarter sepeda motor. Pak Sumarto mung jegrek ana pinggir dalan. Sajake ana sing dienteni. Pancen ya ana sing dienteni, yaiku putrane sing arep mapak nganggo kolceri. Durung nganti putrane teka, ana wong numpak sepeda motor nyedaki. Jebul wong mau Sudarjo, kanca sekolah ana SGB sing saiki wis dadi kasih ana kantor Dikbud Kabupaten. Teka ing acara pelantikan Kasdo iki mau makili bapak kakandhep sing ora bisa rawuh. Maaf Mas Narto, mau ora bisa nyedak kanthi akrab. Ora nyono salah siji Kasdo sing dilantik iki mau jebul sampeyan. Celadone Sutarjo sawise mudhun saka sepeda motor. Iya, Dek. Iki to tuwa-tuwa malah oleh tambahan gawean. Wangsulane Pak Sumarto karo nampani salam saka kanca lawas. Aja dianggep tambahan gawean to, Mas. Iku mono sawijining kanugrahan. Nanging aku ya gumun. Kanca-kancane biyen saiki akeh sing wis dadi penilik. Saora-orane anggone dadi Kasdo wis suwe. Lah kok panjenengan lagi saiki? Ceritane kepiye to, Mas? Pitakone Sutarjo si kanca lawas. Aku biyen menawa ditari diangkat dadi Kasdo ki wegah kok, Dek. Rumangsa kadung keserimpet galeng. Wangsulane Pak Sumarto. Keserimpet galeng apa keserimpet gelung? Pitakone Sutarjo. Wiwitane keserimpet gelung, banjur keserimpet galeng. Jembar ya Mas kagungane sawah. Sing nyasan wis ana karo tengah hektar, Dek, tambah sewan sawetara. Ngono ki panjenengan ya isih ngersakake macul dhewe. Biyen iya, Dek, saiki ya mung kari ngontrol karo tudang-tuding ngabani wong nyambut gawe kuwi. Lah iya saiki wis dadi Pak Mantri kok. Kasinggahan ndoro klub siner. Jenengan iki kok njur ngono. Wis ya Mas, iki njur arep nitih apa? Ngenteni anakku, Dek. Lah iku apa bocahe? Wangsulane Pak Sumarto karo nudingi kolceri sing lagi teka. Sing numpaki nom-noman ganteng pinangka supire. Yon, iki sungkem Pak Lek. Pak Sumarto ndhawuhi putrane. Bocahe banjur nyedak kanthi trapsila. Salaman karo ngaturaken kasugengan marang Pak Sutarjo. Kasih kebudayaan sing biyen kanca sekolahe Pak Sumarto nalika sinau ana SGB. Iki putrane sing barep to, Mas. Kuliah nang ngendi? Wis sudah 4 tahun kepungkur, Dek. Saiki melu ngawasi garapan proyek. Dheweke iki insinyur teknik sipil. Wangsulane kanthi mongko. Wah, yen ngono menang panjenengan Mas. Barepku lagi semester 3 iki. Iya ta. Aku ra mikir prestasine anak, lah slirane mikir karire dhewe. Iya ta, Dek.
Sejatine ya ora ngono, Mas. Wis yo. Iki mengko kedawa-dawa anggone gojlok-gojlokan. Wis Mas, selamat bekerja. Pak Sutarjo banjur salaman, terus marani sepeda motore. Pak Sumarto banjur mlebu njero kol ditutake putrane. Bareng wis lungguh isih koper nyawang Sutarjo karo mesem. Wolak-wali ing lelakon, Sutarjo sing biyen kapinterane sak ngisore jebol saiki kalungguhane adoh sak dhuwure. Bab mau pancen disebabake awake dhewe sing ora pati gagas marang nasibe. Tamat SGB bareng diangkat dadi guru ya terus malang ngono bae. Tamat SGB bareng diangkat dadi guru ya terus mulang ngono bae. Kanca-kancane padha nyambi sinau ana KPG. Ora melu-melu trimo ngolah sawah, sawahe mara tuwa sing anak tunggal. Persamaan SPG ditempuh sarana RPA. Nalika kanca-kancane sekolah biyen akeh sing wis tamat saka IKIP PGRI ing kuthane. Dheweke panggah dadi guru ana desa papan diangkat sepisanan. Pancen maratuwane biyen sugih sawah, dheweke sing maune bocah kutha bareng dadi mantune wong tani banjur nyerempeng tani. Saka setitine sawah yusane saya akeh, tambah maneh lemah tegalan ing pareng pegunungan uga jembar. Lemah tegal sing maune bera bareng ditanduri cengkeh nyebabake dheweke tansah kaluberan dhuwit. Ora mikir jabatan, ora mikir nambah kawruh sarana sekolah. Pokoke anggone nyambut gawe ora keter, dianggep cukup. Dadi guru lawase 31 taun ora tau pindah, tau ditari pindah diangkat dadi kasdo saka omahe 20 km trimo mopo. 15 kilo, 10 kilo, malah mung 5 kilo ya tetep trimo mopo. Mesti bae ora bakal kelakon ana angkatan kasta anyar njaluk ing papan sing cedhak. Saiki bareng diangkat ing papan 2 kilo saka desane lagi gelem. Alasane saiki dalane wis kepenak, dasar wis duwe kol ceri, dheweke siji-sijine guru ing kecamatane sing bisa duwe kol tanpa bayar kreditan. Bayar jreng nalika panen cengkeh rodok kaduk kathik dek semono regane isih mencutake. Jroning numpak kol sing disopiri anake dhewe iku gagasane banjur nglambrang adoh. Miyaki lelakon 31 taun sing kapungkur, Sumarto bocah tamatan SGB mau lagi bubar kabedotan katresnan. Pacangane bocah weton SMP medhotake sesambungan merga Sumarto mung dadi guru ana desa. Mula nalika libur kuartalan lawase seminggu dheweke ora mulih. Trimo rewang Pak Lurah sing didereki. Wektu semono parine Pak Lurah wayahe matun. Mula saben dina melu matun karo sambatane Pak Lurah. Dina kuwi matun sing pungkasan, merga wis pirang-pirang dina sambatane Pak Lurah mesti akeh. Dina kuwi mung kira-kira wong 15. Nalika sing sambatan leren, Sumarto melu leren, lungguh ing galengan karo mangan punten. Gandenge rada kasilep dening pacakane sing nganggo kaos masem kathok, cekak lan capil amoh. Satleraman pancen ora ngira yen Sumarto guru anyar sing anggone mulang lagi 3 sasi. Dumadakan Pak Cipto Wiono sing duwe sawah watesan karo bungkokane Pak Lurah teka nyedak papane wong sing lagi padha leren. Sajake ana perlu karo rombongane wong matun sing lagi leren. Benjing punika taksih matun sabinipun Pak Lurah, pitakone Pak Cipto katujokake wong sing lagi padha lungguhan. Mboten Pak, dinten punika sampun pungkasan. Saure wong sing padha lungguh ing galengan. Umpami nyuwun tulung sedaya niki benjing matun sabin kula napa purun? Pak Cipto takon maneh. Purun mawon, Pak. Mathuk mawon, Pak.
Wangsulane saur manuk. "Sedaya tiyang pinten niki?" "Kawan welas," wangsulane Lek Semin ketua rombongan. 15 to, Kang Kadeni nyambungi. Wong-wong banjur padha nyawang Sumarto. Karepe padha duwe panemu mosok Sumarto katut diitung arep dijak sambatan sawahe Pak Cipto. Nanging Sumarto aweh kode supaya awake dikatutake. "Inggih Pak, gangsal welas," Lek Semin nyauri mantep. Temenan dina esuke Sumarto melu ambyur matun ana sawahe Pak Cipto. Pamite karo Pak Lurah jare arep ngendangi sawah sing bubar diwatun. Pak Cipto esuk kuwi mung endang-endangen sedelo. Nocokake cacahe wong sing matun karo ngontrol banyu amrih aja nganti kasatan. Wayah jam 8 Pak Cipto muleh jare arep njupuk sarapan. Sadurunge muleh ngedum duit marang wong sing sambatan matun. Lek Semin sing dadi ketua rombongan nampani duit mau. Duit banjur didumake kalebu Sumarto barang oleh bagian seringgit. "Wis, ben Mas Marto panjenengan tampani. Ben ngrasakake rasane wong buruh tani iki ya ngene iki," celatune Kang Kadeni. Sumarto nampani duit mau karo mesem. Senajan duit kuwi mung sethithik nanging isih ana pigunane tumrap dheweke nalika semono. Setengah jam saka baline Pak Cipto jebul kirimane teko. Sing ngirim putrane Pak Cipto sing jenenge Sumarti. Bocahe weton SKP. Pakulitane kuning resik, irunge ngrungeh, dene rambute dawa ngandan-andan. Gendong senik wadah sarapan tanpa nganggo capil. Raine kepanasan, ketara mungur-mungur semu jambon. Senike diselehake nggelengan. Cedak ceret isi wetang. "Monggo Pak, sami kendel rumiyin sarapanipun sampun dateng." Sumarti bengok-bengok akon wong matun supaya leren. Suarane cumangkling tumrape Sumarto kok kaya swara suling sing ngelus-ngelus rasa pangrasane. "Iya Nduk, ayo cah padha leren," Lek Semin ketua rombongan ajak-ajak leren. Karo mlaku nyedak galengan Lek Semin kober bisik-bisik marang kanca-kancane. Mbah apa sing dibisikake Lek Semin mau, wong-wong banjur padha antri nyedak Sumarti. Banjur diulungi buntelan sarapan siji-siji. Buntelan punten sing sadingklek gedene. "Kang Kadeni, aku jupukno pisan Kang," Sumarto kandha lirih. Aja karepen jupuk dhewe," Lek Semin sing nyauri. Nyatane ya ora ana sing gelem jupukake. Nganti sing padha sambatan wis padha nyekel buntelan dhewe, kari Sumarto dhewe sing durung nyekel sarapan. Kepeksa nyedaki Sumarti. Antri njaluk sarapan sing dadi ae. Sumarti banjur ngulungake sarapan tanpa nyawang sapa sing arep diwenehi. Nanging bareng sarapan ditampani, Sumarti lagi ngerti sapa sing diwenehi. Lah kok Mas Guru, apa to?" Sumarti kandhek anggone arep ngulungake buntelan. "Iya Dek, aku melu sambatan kok." Wangsulane Sumarto klingah-klingih kaya wong kelejingan. "Bapak ki piye to? Golek wong matun kok ngawur bae. Mosok Mas Guru barang diaturi sambatan matun?" Sumarti panggah ngatung nyekel buntelan. Semu pakewuh arep ngulungake buntelan marang Sumarto guru ki ing desa dianggep wong ki hormat. Mosok disambat dikon matun. Sumarti rumangsa pakewuh banget, isin marang pakartine bapake sing dianggep ora bener anggone golek tenaga buruh matun. "Wis kene Dik, puntene, aku ya luwe kok,"
Sumarto kandha karo ngadhungake tangane. Nuwun sewu, nyuwun ngapunten nggih Mas. Wah, bapak ki gawe isin wae. Sumarti kandha saja anyel marang bapak. Dene wong liyane padha ngguyu diempet. Ora apa-apa, Nduk. Kersane Pak Cipto wingi kabeh sing matun sawahe Pak Lurah genti disambat. Lek semin kandha bloko. Wah, ning dosa pundi badhe nyuwun tulung kok boten ningali riyen sinten sing ajeng disambat. Bapak ki piye? Sumarti tansah kresah-kresuh wong sing padha sarapan mung padha guyu leges. Rampung sing padha sarapan, Sumarti banjur pamit mulih. Ora suwe Pak Cipto bali menyang sawah. Teka dok banjur njaluk pangapura marang Sumarto. Nanging Sumarto mung klecam bae. Bareng matun rampung, wong-wong banjur mulih karo nyangking puntelan-puntene dewi-dewi. Karo mulih padha salaman karo Pak Cipto, bareng anggone salaman teka Sumarto anggone salaman rodok suwe. Nyuwun ngapunten nggih Mas Guru, panjenengan wingi ya ora kersa ngendika. Iki mau Simar nesu-nesu karo aku. Nggih, benjing-benjing dipun dolani gubuke bapake. Sekolahan rak tasih libur to. Pak Cipto kandha tanpa ana pedhote. Sumarto kandha saguh bakal dolan liya dina. Turut ndalan rombongan lek semin padha rame. Gojlok Sumarto jare bubar maton sawahe maratuwane. Sing digojlok mung mesam-mesem bae. Let 3 dina Sumarto dolan tenan menyang omahe Pak Cipto. Dolan sing sepisan disusul kaping pindho, kaping 3 lan terus kaping ora kena diitung. Pungkasane barengi genep 3 taun anggone dadi guru. Sumarto sida rabi oleh anake Pak Cipto. Sumarti si anak tunggal. Sumarto bocah saka kutha sing wekel gawe. Kasugihane dadi nderbela nganti ora mikir sekolah. Orang reken undake pangkat lan jabatan nganti dina iki mau anggone nyambut gawe wis 31 taun lagi ngrasakake undake jabatan. Kanthi pangkat sing padha karo anake sing wisuda 4 taun kepungkur. Sampun rawuh dalem Pak Mantri. Insinyur Suyono si anak mbarep kondo karo mbukak lawang kol. Pak Mantri Sumarto lagi sadar saka lamunan, metu saka kol ditutake anak lanang. Mlebu omah ngarep dipapak anak wedok sing ngamping Bu Mantri. Sumarti macak jaritan lan kebaya. Weh, jebul bocah loro anak kedana kedini ngatur sekabehane. Jeprat-jepret bapake sak loron dipoto nganti entek sak rol. Pak Mantri lan Bu Mantri mung mesam-mesem bae. Banyamasan candhaane saka kaca 17. No, bantuan kanggo rakyat sing kenang lindhu gedhe. Yen nganti ana inyong usul pecat baen. Aja dupeh jiwane wis koruptor. Ing ngatasé bantuan kanggo wong sengsara baen tegin dikorup. Mulane ya Kang, bangsane korup kuwe ora tekang jalaran gaji kurang. Jana gaji wis gedhe lan cukup ning sareh ning jiwane pancen koruptor alias maling. Ya tetep baen yen ana kesempatan mesti nyolong. Mulane sepisan maning kudu ana kontrol. Lah yen sing kontrol kuwi jiwane uga koruptor, kepriye mangke? Aja kur sekang jurusan siji sing kontrol. Nangingen kudu sekang jurusan liyane. Lah yen kedenganan korup, aja mung sing dikontrol sing kenang sanksi. Sing kontrol senengane dhewek uga kenang sanksi. Mulane inyong toli sering kandha.
Mungguh pangkat kowe ojo dilandesi. Like and dislike. Diseneni apa ora ning kudu didasari prestasi. Nang negara ngendi bae sing wis maju mesti sing penting prestasi. Malah kadang-kadang ijazah dikalahno tenimbang karo prestasi. Wis yo Kang, semene bae dhisik. Gesi jumbuh karo andaran ing dhuwur iku. Para maos kagungan pangerten bab tembung pangandeng, nuli utawa banjur. Ing dialek Tegal tembung nuli iku ora ana anane tembung tuli. Sing panggone mengkene. Setunggal. Tuli kepriben, karepe banjur kepriye. Kalih inyong tuli. Karepe aku dhisik kowe keri. Ing dialek Tegal ya ana tembung banjur nanging tegese murus utawa mencret. Kowe arep menyang endi? Ukara iku yen digawe dialek Tegal dadi koen pan maring endi. Tembung arep owah dadi arepan. Lah sing dianggo mung wanda pungkasan pan dene tembung maring saka tembung mara kalian ing. Jloken koen gelem karo inyong tembung eloken iku tegese apa iya? Kita kelingan tembung ora elok ora apik ilok tegese elok apik. Dean bener maksude mbok menawa bener. Mengko dingin karepe mengko dhisik. Mangke niki anake kula langkung ngiriki. Karepe dek mau lagi wae anakku liwat kene. Nembe kemawon anak kula langkung ngriki. Inyong beleh ngarti. Karepe aku ora ngerti. Bocahe langka, maksude bocahe ora ono. Yen ana cerita sing isine rodok nganeh-nganehi banjur ana wong Tegal sing nyelani kanthi ukara percaya bongan. Maksude kalau Anda percaya terserah. Nuwun.